yang opo ya kan ya bang gimana Jan, iya iya. Opo guys? Ya, cekel no. Weh, opo ge? Ya aku tuh oli salah. Coba lo ya. Jalan nah. Kok so. Tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Niat apel. Nah, gini. Ganti yo nganggo oli mesranian saka PT Pertamina. Oline mesranian, apel karo yange tambah mesra.